Ora wela wong iki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Lho ora wani nang kene. Mboten lajeng wangsul. Ajeng wangsul ajeng matur Bapak. Yen ngono kuwi wani karo Sencaki yen arep bali. Ora, Ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampean iku paribasan gelut bendina tur ya senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Sencaki yen antuk menang napa? Mang gagas to. Cebol gayo wulan wuta ngitung lintang. Ora bakal kelakon cepak wurunge. Timun mungsuh duren. Oke. Cekak gampange sampean maido karo Semar, ha to? Cekak gampange sampean maido karo gegayane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta. Malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat Batur. Ha ta ngono ta? Lho. Kuwi mung panyokra bawa nanging rak durung sak tenane to. Rasaku kanom. Padune kowe arep nudingi karo Semar. Semar kepengin duwe derajat carana kowe ketunggan pusaka telu. Semar kepengin duwe derajat ketunggan pusaka telu, Semar kepengin luwih saka derajat Batur. Ngono wae rasa dadak tak ubeng-ubengke. Bagong sing sabar dhisik. Ora iso sabar. Aku nek wis ngene iki ora iso sabar aku. Semar dunekke werna-werna, kepengin duwe niat sing elek. Kepengin duwe niat sing ora prayoga. Saya tak takon karo sampean. Semar ngomong Pandhawa pirang puluh tahun. Tahu Semar njaluk undaan bayar? Tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur? Tahu Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tahu. Ora tahu. Semar lahir batin nglakoni lakon iki kanthi ikhlas. Ora duwe niat apa-apa. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat, duwe pangkat rasa dadak nganggo pusaka telu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus tombak karo welang. Lemu nyebut ki ngawur, urusan. Wong nesu bebas. Wong edane bebas. Ahlinya ahli. Padake ora. Ora rasa dadak perlu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus nyajiman liwat ora. Nek Semar ki tak omong ya. Itu sing Sanghyang Bathara Ismaya. Biyen nek gelem dadi dewa, Semar ki wis mukti. Wis mukti nang kayangan kono. Ora dadi titah kaya kowe-kowe kuwi. Hah? Ora kok dadi kuwi ora basa kowe. Nesu masuk basa. Nesu kok basa kuwi wadgu. Punten dalem saya ngangka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging kula menika dapur dipun utus Bapak Semar utawi sowan kula menika minangka duta. Duta apa? Duta terong. Duta pengawakane Kyai Semar Badranaya. Mengkono Bagong nggih. Lah bapakmu ya gene. Ngeten sinuwun. Mugi andhatosna ing kawuningan. Najan bapak niku ketoke wong loro saudon telu saurupan. Ning panjenengan prisa piyambak to bapak niku kere. Iya. Bapak niku wong ora duwe, tata lahir pancen bapak niku wong ora duwe. Ning batin bapak niku wong keserakat. Iya, Bagong. Batine bapak niku dewa ngejawantah. Arep ala dikaya ngapa bapak niku Semar niku dewa ngejawantah. Tur bapak niku dadi pamomonging para Pandhawa niku wis mataun-taun. Pinten-pinten puluh taun dadi abdi tanpa ngresula, dadi abdi sing tuwajo dhateng kewajibanipun niku mung Bapak Semar. Mengkono Bagong, mekaten nggih. Sabanjure piye? Pada suatu saat nggih. Kuwi tembung apa, Bagong? Waduh, niki tembung modern. Sampeyan sawijining dina bapak niku crita kalih kula. Crita karo kowe piye? Bapak niku nglakoni tapa brata. Iya, menyang endi teng Sentrong. Mboten medal 7 dinten.
kalih simbok. Topo kok wong loro. Mboten ngerti niku pancen lakune bapak ngoten niku. Topo karo simbok pitun, Mbah. Bareng metu saking senthong, bapak niku terus pucet cahayane. Mergo entuk sasmitaning dewa sing sajake Mutawatiri. Terus telung dina bapak mboten kersa dar, mboten kersa ngunjuk. Terus kula ditimbali niku wau. Gong, kowe tak andani aja kaget. Lah ngopo bapak kok ora nyeluk Gareng, ora nyeluk Petruk sing diceluk kok aku? Aku lagi ora percaya karo Gareng karo Petruk. Bapak ngoten niku. Lah ngopo ya Pak kok ora percaya karo Gareng karo Petruk? Soale Gareng karo Petruk lagi wae mbautke dit RT ngono. Mula aku ora percaya karo Gareng karo Petruk. Kowe tak timbali, kowe sing tak percaya. Lho nggih, sendika ajeng crita napa, Pak? Aku ki nalika tapa ning senthong kae kok entuk sasmita sing sajake kaya Mutawatiri le. Mutawatiri pripun, Pak? Sesuk ki ora suwe meneh. Ngamarta ki bakal entuk cobaning dewa. Mbuh pirang dina saka saiki, mbuh pirang sasi saka saiki, Ngamarta ki bakal ke taman Pegebluk ingkang gegirisi. Oke para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Ngoten niku. Wah. Tenane, Pak. Tenan aku ora goro. Bapak ngendika ngoten niku. Ah Bapak kudune iso nanggung perkara kuwi, Pak. Ngamarta ki sing ngomong Bapak lho. Negara Ngamarta ki sing duwe kewajiban gawe tentrem ki Bapak. Duwe kewajiban gawe kabagyaning kawula ki Bapak. Klebu para Pandhawa ki ya dadi tanggung jawabe Bapak. Iki ambeke diaturke para Pandhawa wae, Pak. Bapak nyandet kula. Aja. Engko ndak Pandhawa kaget. Ning Pandhawa ya perlu ngerti. Mergo nek Pandhawa ora ngerti engko ndak ora tata-tata. Lah jane iki iso ditanggulangi le. Terus carane nanggulangi pripun? Ditanggulangi sranane aku nyuwun ngampil pusaka Ngamarta. 3 cacahe. Napa mawon, Pak? Siji. Sik, catetane meneng kene. Siji tumbak Karawelang, 2 payung mata, payung tunggul naga. Payung tunggul naga sing angka 3 pustaka jaminan. Pustaka Jamus Kelima Sada, pustaka jaminan utang. Jamus Kelima Sada. Niku telu-telune kudu tekan Karangkadempel. Bapak sing ajeng nyarati, bapak sing ajeng dongani, srana pusaka 3 niku Pandhawa iso uwas saka bebaya Pegebluk. Neng. Piye karep omong apa? Niku lho, ananging kok dadi neng. Ananging nek sampean mboten maringake, nggih sampun. Monggo mawon kula mung diutus kalih Bapak Semar. Nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya mboten apa-apa wong kula ya mung dadi utusane Semar. Ning nek Pegebluk niku tumama tenan teng negara Ngamarta, sampean ampun sambat sapa-sapa. Bapak wis ngelekke karo Nalendra Ngamarta. Werkudara, piye Dimas ana kanan kaya ngene? Ora sandadak walang ati. Pusaka 3 werena Bagong. Dadi gawa Bagong ning Karangkadempel. Men disarati karo Semar. Men Ngamarta ora ke taman Pegebluk. Kuwi luwih apik tinimbangane awake dhewe meneng wae. Ora tumandang karya. Ning mengko bakal weruh pira kae kawula sing padha tekaning pati. Kuwi malah ora prayoga. Arjuna kula cundhuk kaliyan panjenenganipun Kakang Mas Jodipati. Kembar piye? Iya kula nderek Kang Prabu. Inggih, Kang Prabu kula nderek. Bagong, dalem kowe krungu dhewe kesaguhaning para kadang. Ah, niku langkung prayogi. Mergi bapak niku nek omong niku sadet saknyet kok. Kadang-kala bapak niku ya sok ora mandi ning kadang-kala ya mandi ning ketoke niki lek omong kalih kula niku serius tenan sinuwun. Mboten main-main. Niki ketoke wong bapak niku lek ngendika niku karo ora ngematke kula kok. Penrawanging netra niku mendhuwur.
Alek omong niku blas ora ngematke kula. Sing ngomong niku kaya dudu Semar. Lho. Kaya dudu bapakmu senes. Suarane niku pokoke beda karo suarane bapak biasane. Ha niki nandhake nek sing paring pangandikan niku pancen dudu Semar. Ning sing manggon ning awake Semar. Iya, Bagong pancen bener ngono. Nggih. Sapa sing manggon ning awake bapakmu? Waduh. Sapa ya? Sinten sinuwun? Lah kowe karo wong tuamu dhewe kok ora apal iki piye? Aku lho ora apal ya nyatane ya ora apal tenan kok. Sing manggon iku ketoke Bathara Ismanto. Sapa? Ismanto. Jaidan Ismaya. Ah, Ismaya. Kok Ismanto? Ismanto iki bakul dawet e. Ismaya, ketoke sing ngendika wong rada halus kok suarane nek bapane ku ora pengendikane kasar. Ngoten nika. Nek niku suarane rada halus, berarti niku asline sing ngomong udu bapak. Ning sing ngenjingi bapak, sing lenggah teng sanubarine bapak. Iya Bagong. Nggih, mula monggo nek aja dipareke nggih kula beto sakniki nek mboten nggih pripun carane. Koko Prabu, pun dawuh Yayi. Menggah paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Nuwun sewu. Menawi babakan Semar nyuwun pusaka 3 menika kala wau, tumrap kula kedah dipun petang. Liripun kados pundi? Nuwun sewu. Nadan Semar menika panakawanipun para Pandhawa, Semar menika abdining para Pandhawa, nanging nuwun sewu, Semar menika menungsa lumrah. Menungsa ing kedunungan ina lali salah hapes lawan mati. Kuwatir sing manah kula. Menawi menapa ingin dipun aturaken Semar lumantar Bagong menika namung karti sampeka ing sejatosipun Semar menika namung melek pusaka 3 negari Ngamarta anggenipun semados sak mangke Semar saged junjung derajatipun luar saking derajating abdi nggayuh derajat ingkang langkung inggil menika saged ugi kelampahan amarga nuwun sewu mboten teges kula menika badhe ngiyas dhateng Kakang Semar namun nuwun sewu naminipun titah menika kedunungan lali kedunungan supe tuwin kedunungan lepat mila kedah atos-atos menawi ngantos pusaka 3 menika luar saking para Pandhawa pusaka 3 menika mangke dipun beto Semar kegiatan menapa ing dipun ginakaken para Pandhawa Semar saya gadhahi panguwasa Semar saya sentosa menawi gayuh napa-napa badhe kasembadan menika ingkang kula ajri Yai Prabu. Nuwun sewu kok ana swara rapena mau sapa sing ngomong? Hah? Ayo ngaku. Antara piyai telu seneng mburiku ki sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungsa. Kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Kuwatir rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajating abdi, kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sapa sing ngendhaki kata-kata iki mau? Hah? Kene ora ana sing ngaku babat habis lho iki kok. Nek nitek suarane cilik iki genan Ndara Werkudara. Wis. Ngawur. Oh ya utuh. Ndara Janawa. Dudu Bagong. Sampean. Aku ora kok jeneng ngiyas karo bapakmu ora Bagong, kowe aja salah tampa. Ning niatku mung ngelek-eleke marang para Pandhawa. Angel to kelakone dinalar kanggo nalar sing ganep. Ing atase derajating Semar kok arep maluyake negara Ngamarta ing bakal ketaman pegebluk. Mongko dadak mbutuhake pusaka 3. Ya kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek kudune Semar arep kepengin dandani negara Ngamarta kuwi ora kok kongkonan kowe, nanging Semar tekan ana negara Ngamarta. Kuwi luwih iso dipercaya, lah kok dadi kongkonan kowe. Mongko kowe iki mung batur, kowe mung gedhi bal 17, kowe iki mung Panakawan. Nek nganti tumpang sagonmu mboyong pusaka 3 iki mau, apa ora gawe geger cilik pusaka ilang? Gedene pusaka oncat apa ora gadi rame negara Ngamarta? Mula kang saka kuwi perkara iki dipetung dhisik aja kesusu Bagong aja kesusu. Aku ora ngarani ento Semar kuwi ndek gegayuhan liyane ora. Aku ngerti pambegane bapakmu.
Ming sing jeneng menungsa kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong kuwi tau tate nandang kleru, sak kleru-kleruning wong tau tate nandang bener. Kuwi wis eneng-eneng jagat kuwi wis ditetepi dening panguwasaning dat kemuruing dat. Mula kudu ngati-ati. Oke. Cekak gampange sampean maido karo Semar, ha to? Cekak gampange sampean maido karo gegayuhane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta. Malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat Batur. Ha ta ngono ta? Lho. Kuwi mung panyokra bawa nanging rak durung sak tenane to. Rasaku kanom. Padune kowe arep nudingi karo Semar. Semar kepengin duwe derajat carana kowe ketunggan pusaka telu. Semar kepengin duwe derajat ketunggan pusaka telu, Semar kepengin luwih saka derajat Batur. Ngono wae rasa dadak tau beng-bengke. Bagong sing sabar dhisik. Ora iso sabar. Aku nek kene iki ora iso sabar aku. Semar dunekke werna-werna, kepengin duwe niat sing elek. Kepengin duwe niat sing ora prayoga. Saya tak takon karo sampean. Semar iki ngomong Pandhawa pirang puluh tahun. Tahu Semar njaluk undaan bayar? Tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur? Tahu Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tahu. Semar lahir batin nglakoni iki kanthi ikhlas. Ora duwe niat apa-apa. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat, duwe pangkat rasa dadak nganggo pusaka telu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus tombak karo welang. Lemu nyebut ki ngawur urusan. Wong nesu bebas. Wong edane bebas. Ahlinya ahli. Padake ora. Ora rasa dadak perlu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus nyajiman liwat ora. Nek Semar ki tak omong ya. Ae titi sing Sanghyang Bathara Ismaya, biyen nek gelem dadi dewa, Semar ki wis mukti. Wis mukti nang kayangan kono. Ora dadi titah kaya kowe-kowe kuwi. Hah? Ora kok dadi kuwi ora basa kowe. Nesu masuk basa. Nesu kok basa ki wadgu. Punten dalem sewu ngono. Kula tak medal Jawi. Kula nek sampean wani kula tak bali teng Karang Kadempel. Nek sampean wani tenan karo Semar, tak laporke bapak. Yakin kula mboten ajeng wedi nglaporke bapak. Ning nek mengke perkara cilik dadi gedhe mang tanggung dhewe lho sinuwun. Kula wis ora piye-piye pokoke. Koko Prabu kados pundi? Menika mboten prayogi kedadosanipun Yayi. Menawi ngantos mangke Bagong menika pradul saestu kaliyan Semar. Menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lajeng kepareng paduka menawi saged Bagong badhe kula tungka kula candhet sampun ngantos wangsul dhateng negaring utawi wonten Karang Kadempel. Kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna kula wonten paring dawuh melupun Kakang Suwawi kula dherekaken Koko Prabu Sedewa teka banjur ngadhep ngarsaning pun Kakang nun sewu Koko Prabu nembe kemawon Kakang Mas Yodipati ngraosi bilih Bagong menika panakawan ingkang jujur. Menika kala wau sedaya kabukten. Buktinipun menapa Koko Prabu mboten nyumurupi kahanan napa Sedewa? Pusaka 3 tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat 5 sada. Kula tingali kumreyang wonten sakinggiling Datulaya malah sajaipun nungka lampahipun Bagong Koko Prabu. Werkudara, nggih. Yen ngono bener apa kang dadi ngendikaning Dimas Sena? Pusaka 3 melu kelawan Bagong rasa dadak ditututi.
Pusaka telu hai panggraitane tan prabeda kaya menungso dasare kedadian saka menungso saka nalindra sing padha salin wujud dadi pusaka. Iya Dimas, Kanthi cara mengkono mbarep ora usah sangga runggi. Sapurnaning lelakon antaraning Bagong karo Kresna kakangku tak kanthi menyang Karang Kadempel. Sowan ngersaning Semar Badranaya. Iya Dimas pun kakang mungkari manut. Kang mengkono yayi tatanan parengganing para kawula aja nganti ana ing kesempyok ing aradan. Upama dadi perangan antaraning Koko Prabu kelawan Panakawan Bagong. Lan tak jaluk Siadi kudu ora kena ngrekake para putra supaya mrawasa kelawan Bagong. Ora bakal aku ngewangi Bagong apa dene ngewangi Kresna. Kabeh tak anggep katresnanku kabeh. Iya Dimas, Sedewa nuntun maring adawuh. Bubarno kang padha siba ingsun kundur kedaton. Kawula nengestaken dawuh nyuwun pamit madal paselan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Sedewa. Bu. Ingkang putra ingkang beruji Setyaki Cemadung dawuh. Wa Prabu ingkang putra ing pringgonanipun Gatotkaca Cemadung dawuh. Wa ingkang putra ing Jangkar Bumi Lontorjo Cemadung dawuh. Pakde, eneng apa Pakde? Pakde Ndarawati kok ngawi sangganing para putra sajae nemu wigati. Mbah Barono karo putra-putramu kabeh ana wigati apa lan bakal diparingi kewajiban apa Pakde? Setyaki Wonten timbalan. Gatotkaca Wonten timbalan. Antarja Wonten timbalanmu. Antasena Dawuh apa Pakde? wektu dina samengko pancen kowe tak klumpukake. Ingkang wigati ku tak blabari sejatining lelakon ana ning Datulaya. Senadyan Dimas Setyaki melu sowan paradene adoh. Parane mula ora ngerti lelakon ingkang dumadi ana ing Datulaya. Dri, mila ingkang saking menika kula Cemadung dawuh Koko Prabu. Jroning perembugan Datulaya negara Ngamarta mau nyara widekake pasumenan ingkang dilakoni dening Yayi Prabu Darma Kusuma. Durung ngampung babak anglayoni jujul lan usuli. Sowane Panakawan Bagong ing nalika semana ngandhakake yen to Semar entuk sasmita. Negara Ngamarta bakal keleman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nggih. Mula Bagong tumuli nyuwun kelawan para Pandhawa mboyong marang pusakaning Pandhawa telu cacahe tumbak kara welang payung tunggul naga. Sartaning pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nadyan para Pandhawa maringake nanging rasaku ora kepenak. Mula tumuli aku menehi wangsulan kelawan Bagong ning kok sisip sembire kurang-kurang bejane. Iki mengko malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lajeng para paduka Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca Wonten timbalan. Antarja Wonten timbalan. Bagong ngancam kelawan aku bakal bali marang Karang Kadempel. Kan matur marang Kyai Semar Badranaya yen to nggone mboyong pusaka mau gagar wigar merga digondheli karo Nata Ndarawati. Ing ateges Bagong mung bakal adu-adu tegese nglincipi carang apa-apa. Mula kang saka kuwi Setyaki Bagong golek ana. Ngendi gone ketemu aja entuk bali marang Karang Kadempel, mengko mundhak ora prayoga kedadiane. Nggih, ngestaken dawuh. Lajeng bakatipun ingkang rayi benjang menapa? Ora ketang sambung obor, celok lintang tumuli mangkat dina iki. Menawi mangke Bagong berguguk utawa watun menapa dipun paringaken purba wasesa wonten astanipun ingkang rayi. Setyaki. Kena kowe milara Bagong nanging aja nganti lara lan gedene tekaning pati. Yen no ngati kateman kaya mengkono-mengko mundhak ora prayoga. Lah, rak ngoten tegesipun anggen kula tumandang menika boten tida-tida. Iya, pancen mengkono. Mara gage mangkata Nyuwun pamit tambah pangestu. Gatotkaca Nyuwun pamit tambah pangestu, O Prabu. Nadyan ing putra Jangkar Bumi nyuwun pamit tambah pangestu. sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngir anak Awar lunga tok candhet, Pak. Antasena. piye? Kakangmu Gatotkaca Antarja wis nyendikani dawuhe Kresna kakangku. Terus wong wae maneh Kresna kakangku ora jujur. Karo sapa? Karo anak-anake kabeh. Sebabe kowe ngerti dhewe. Kowe tak kandhani saklungane Kresna nututi Bagong. Pusaka telu ya kuwi tumbak kara welang payung tunggul naga pustaka jamus klima sada. Loncat saka pagedhongan pusaka. Lho. Pusaka telu oncat saka pagedhongan pusaka, Pak. Iya. Nendi? Ngetutke lakuning Bagong.
pusaka telu mau kedadian saka menungsa, kedadian saka ratu sing digdaya. Mula panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Kena tak upamake yen apa kang dadi gegayuhane Semar kuwi murni lahir batin, ora kececekan rasa piye-piye. Oh ngono ya. Mula kowe tak candhet kowe aja ngestokake dawuh Kresna. Terus malah kowe tak dawuhi apa? Belanana Bagong. Aku ya. Engko nek aku diseneni Pakde, nek kowe diseneni bapakmu Ndarawati, mengko wadula karo aku sing wangsulan. Dasare apa aku tok kon ngewangi Bagong? Bagong mung ora salah, Bagong mung ora luput. Kresna kakangku paring dawuh karo Setyaki, diwenehi Purbawasesa yen Bagong berguguk utawa wadon tegese Bagong arep dipulosara. Sithik akeh Perkudara tau tati nampa pangudange Bagong, aku tau dimo karo Bagong. Yen Bagong nandang loro, aku yo ngrasake loro. Yen Bagong kena apa-apa, aku sing kapitunan. Mula ora usah melu-melu kakangmu loro kae. Yen perlu kowe belanana Bagong ning tak jaluk nggonmu belani aja nganti kawistara. Oh ya, manut Pak. Dadi aku iki ora melu Pak Ndarawati ning ngestokke dawuh Bapak. Kowe belanana Bagong. Lah iya aku ngestokke dawuh Bapak. Yo. Mangkat belanana Bagong, ewang-ewang ngono, mesake. Wah, kae Ponokawan. Kae abdine Ngamarta. Kresna kakangku sajake wis lara ati karo Bagong nganti dawuh karo Setyaki yen Bagong bakal terus bali, bakal dipiloro. Yen ana apa-apa kowe sing tanggung jawab. Yo ngestake dawuh, rasa kuwatir Pak. Taiwangane nek panjenengan do nyikara karo Bagong, moko Bagong aku sing tanggung jawab. Wah, janjian nang apa-apa yen mantu ning Bagong kowe sing tak ajar. Yo wis beres Pak. Kena aku mulai omong bapak tenan, kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Lah kok sinuwun Ndarawati kok cubriya karo bapak. Mongko niate bapak ki nyelametke kahanan Ngamarta. Bapak mergo entuk impen nek Ngamarta arep ke taman pegebluk. Lah kok malah dikira bapak arep kepengin duwe derajat pangkat srana kenggonan pusaka telu. Walah, alah bapak ki nek gelem sugih ki ket biyen. Ora saiki iki lagi pengen sugih, ora saiki iki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat iki ket biyen. Iya kowe Kresna kowe. Sinayang Manggelung. Ratu ki nek awake ireng mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung gagas karo bapak. Tak kandhake Semar. Nek Semar nesumba dadine negara Ngamarta aku wis leleh luweh. Wis mbang apa iki. Aku nek lapor bapak dadi geger mesti aku ya disalahke. Bagong tumbak cucukan, cangkeme ora tau diatur. Merkoso to, nek ora tak laporke, Kresna arep bungahe. Mengko terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya, awe cilaka, Semar elek. Wah wis aku ki dalam suasana berdiri di persimpangan yang bersama-sama sulit. Jan wis nek mana? Luweh. Entek obat pirang-pirang ya luweh. Nek ora tak omongke bapak ndak tuman bae, Pak. Lho. Kowe dipaido karo Sinuwun Ndarawati, Pak. Perkara kowe ora trima, masalah iki rampungna karo Sinuwun Kresna wae, Pak. Mandel ora. Tukang pukule wis teko iki. Bagong. Anu nggih. Ndara Setyaki. Iya. Kok le tindak kok kesusu. Nuwun sewu lho, biasane niku nek nyawang Bagong ora ngonten niku. Niki kaya le kejem delok kula. Kuwi gatine napa? Bagong. Nun, Kuwi arep ndi? ajeng wangsul. Bali ndi? Ayo nang omah. Bali kok nang parane wong.
aku didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Ndorowati kowe ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu mboyong. Pusaka telu ora kelakon merga dihalang-halangi Kanjeng Koko Prabu. Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger. Kowe seneng yen kabeh padha congkrah. Mula dina iki aku kon moyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali Tak jotosi. ngandel ora. Wes Semar ki dadak kongkonan aku ya ngapa to ya. Biasane ki diokongani Petro kok dadi aku ngono lho. Wah, wis masalah meneh. Wus. Ya aku mulai ya dijotosi nang kene ra urung kok ya dikethake. Rumah saku kok repot temen to iki aku. Bose dina iki kowe niat nang kene apa bali? Nek niat kula bali. Kowe arep wadul. Merga kula bapak nggih dinyak kalih Ndara Kresna, dikira bapak niku duwe niat ala, duwe kepengin duwe derajat pangkat. Sarana alasan negara Ngamarta bakal ke taman pegebluk terus nyilih pusaka telu. Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek bapak kepengin dadi wong derajat, dadi wong pangkat. Nah niku tegese ra nglarake ati to. Kula anake Semar, nek bapak kula durake kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara iki rasah didawake. Kowe nang kene wae rasah nendi-nendi. Nang kene wae rasane sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ya? Mula kula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mengke perkara niki men dirampunke bapak karo Sinuwun Kresna. Niku tegese adil. Ya ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten den paripaksa kula nekat. Ya nekat tegese kowe wani karo Sencaki. Mboten. Sumpah ora. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep anggo menang apa? Sampean duwe gada wesi kuning, kula blas ora duwe pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Nek gelute mboten wani. Wah, kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Setyaki. Ora wela wong iki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Nek ora wani nang kene. Mboten lajeng wangsul. Ajeng wangsul ajeng matur bapak. Yen ngono kowe wani karo Sencaki yen arep bali. Ora, Ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampean niku paribasan gelut bendina tur ya senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Sencaki niku antuk menang napa? Manggagas to. Cebol gaya wulan wutonge lintang. Ora bakal kelakon cepak wurunge. Timun mungsuh duren. Kula timune sampean durene glundunge wedi memet. Yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Wah, wis bajigur tenan. Wis surat Prayitna. Ndara Sencaki wis ngadeg. Mulai, kula ajeng mulai, rasa mulai, kula ajeng mulai. Yes. Kok tegel ya kataku. Asem kok metu kecape ndasku. Wah, lah ngono pancen wis. Wis aku kesandambaya tenan iki nang Ngamarta. Monggo mesti iki sing didhawuhi kaya aku ora mung Sencaki tok. Ngibarate kaya dene iwak kecemplung nang sega. Ora bakal iso ilang mung gari ngemplok. Mesti tekaning pati aku. Wis iki nek ora mlayu. Mulai nang Karang Kadempel dicur-cur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wis modar tenan aku. Dono ketemu Linmas, mrene ketemu Gento.
gentut cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagong. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Ngonten perlu. Lah iya perlune apa? Kono aku bloko. Kono ajeng wadul Semar. Wadul bapakmu dis. Bagi tangane saya gede. Mudar tenan aku iki. Ora aku arep ngantem karo kowe. Aku arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Karo ngopo? Wadul bapak. Mergane wadul. Bapak duwe niat nyirep pagebluk teng negara Ngamarta sarana mboyong pusaka 3. Tumbak Kara Welang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Kelima Sada. Terus kok dipenging kalih Ndara Kresna ati kula lara bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat mboyong pusaka 3. oh terus Ambareng niku kula nesu kula terus bali metu niki ajeng mulai niku cegat Ndara Sencaki. lho paman Sencaki Anu nggih. ngopo paman Sencaki Nyegat kula ora entuk bali, ning kula pengen bali. terus Diantel sirah kula. Dis ngoten. Ah semok. Ora siap kula. lho nek siap wani po Ah ora. wong ora wani kok dadak siap barang ora Wis ora-orane iso ngampet lara to ya. terus piye Lah terus sampean mriki ajeng napa? Menging kula bali. ora aku mrene iki aku untuk dawe bapak Bapak sapa? lho bapakku Bapakmu sapa e? lho iki tak tunggu lho malah ora bosok Anu bapake sampean sinten e? bapak Werkudara Wah, Bapak Werkudara ngendika pripun? Antasena kowe aja nganti wani karo Bagong kowe aja nyikara Bagong ning Bagong kae tau tate ngudang aku momong aku malah nek perlu Bagong kae wangono mergo niate Bagong kae suci niate Semar ki ya suci ming Kresna sing sajahe golek-golek perkara ngono Ndara Werkudara ngendika ngono. iya Wah, pancen piyai sip tenan. Ngerti alambe ati kula. lah iya mula aku kon ngewangi karo kowe Ah, nek ngoten nika Sencaki nika mang jotosi. kosek nek aku jotosi majelis niki aku wani ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun Nah, terus kowe maju meneh papakno majelis iki kowe iki ora edan to. lho kok malah ngene iki jan Lah kula niku bar diajare. Bar diantel nggon bathuk. Dis ngonten kula klengkangan candhak, sirah kula jeblas kena mabrek. Kula madhep mriku diantel cengal kula dis. Kula niku pun ajeng mlayu kok maju meneh sampeyan niku to. seto matane ora mendono-mendono ngono kuwi kowe maju meneh tak ewangi Lah iya wis genah. Terus lare ngewangi piye? Nek kula tekan mriku wis mati. Piye ya? Iki nek dienggo nek omong ki. ngene to kowe maju sik ning aku tak manggon ning awakmu Wah, seneng karo bojoku kowe, ha. ora ning awakmu ora ning omahmu ora ning manggon ning awakmu kuwi Oh, tak kira nek manggon serumah karo aku. Ngardingke kowe, ha ta? Ora iya wae. Mula nek bojoku memeni kok wirawiri. wira-wiri dengkulmu melocot kuwi ora wis saiki kowe tak angslupi Angsul pripun? kanthi badan sukma aku manggon ning awakmu nek kowe tak nggoni kowe diantem ora krasa lara pate ra iso mati kowe iso apa-apa wae kowe didaya Nane. tenan Ora ngapusi lho iki. ora Serius lho. iya serius Carane ngamot tambahan aku tak mlebu ning awakmu saniki iya metu pundi? Metu cangkem? ora sedeng Metu pundi? Metu sing mriki amba ning ketoke ciut ning amba niki. Nek rada jenes lho, Gus. wegah kowe ngamot tambahan Ngesane iki? wis aku tak mlebu ning awakmu ya ngene aku wis mlebu ning awakmu kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong didaya
Kowe diantem ora ngrasake lara. Kowe dipateni ra iso mati. Aku tak mlebu ning awakmu kowe dadi wong Tridaya. Slamodar. Ning ngampet ket mau omong wae ora. Oh ya lali ya. Lali kan bisa lali. Ayo guys. Wis. Tiba kantep Bayu Atmaja ngeling ana risang. Ngeling ana risang Satya Wiratama. Wis Gong. Wis. Aku wis mlebu. Nanti kepentut ya. Mpun mlebu. Wis. Lho, wedan. Teng awakku lho. Orang brenjel ya? Iya. Padahal sampean gagah kula cendhik lho. Aku rak badan sukma nganggo panglemunan. Oh, mekaten. Iya. Naming kowe diantem Mak Trisni iki ra ngrasake lara. Tenane? Tenan. Ngopo? Ndasku ajebleske lemah sik. Ternyata ora krasa edan gleleng iki. Saya. Sencaki aja meng kowe sak mara tuamu wonten kene. Aku mau sia-sia karo aku. Terus keluwihan liyane napa nih? Keluwihan liyane napa? Keluwihan liyane sakarmu karo ngomong apa iso? Mabur? Iso. Tenane? Iso. Nek mabur carane? Sikile gedruke lemah ping 3. Engko terus iso mabur. Asli? Iya. Niat batin mabur karo gedruk lemah ping 3. Weh, yo tenan asem kok. Wah, wis gleleng tenan iki. Suah ngendi-endi ketok. Golek kamar mandi sing ra ono gendrenge. Wah, ngandel ora. Waduh. Wah. Aku nek ora duculi ngono kae iki. Kisra nang pikiran. Wah, oh bajigur tuwa. Bareng dangak untune entek. Wes waduh, edan gejlike pirang-pirang. Nah medun pripun iki? Ya mikari medun ngono wae niat ati medun. Oh nggih. Dun. Landing. Ya. Wah, guys iki nek kula tak bali mawon. Lho kok bali piye? Arep tak pamerke bojo kula e. Kae dirampungi sik. Oh nggih. Ambles bumi kaya sampean ya iso. Iso. Carane Ngamet ambegan. Terus ngletak ngono wae ora bablas. Weh. Engko nek gejeglok. Ayo teratapan e. Barang tasen iki sok ngapusi, kok nek ngletak duok ngono ra ya menjoto. Ora, wis to, yakin wae. Weh, lah tenan e. Waduh. Oh ya mung peteng. Ora ana apa-apa. Ora ana wong dodol rokok barang iki. Wae lah, waduh telone gede-gede tenan iki. Ya apik aku ambles bumi nggawa karung, telone tak panen nang jron bumi. Sesuk nek do panen mung kari gagang tok. Aja mesake among tani among kisma. Yang. Wah, bajigur nabak sapi teng. Nerani sih wis. Weh lah, sarean iki kuburan. Ketok iki. Wow, lho, iki kok madhep ngetan. Wedi ya ben omong-omongan ro jejere. Ora tak benake paling iki jarene sok disiksa kae paling disiksa iki. Wah, iki ana sik gari balung tok. Wah, ana sing
Sik buta iki. Wedok. Umpung meneng wae. Mau rapek. Betul lah. Iya, mabur. Medul meneh. Ambles bumi. Jedul meneh. Mabur. Enak tak tanjakke pokoke. Ora kowe arep maju perang ya apa? Sak arepku kowe iki meneng wae to. Meneng jero kok cerewet. Oh, aku metu mudhar kowe tiba. Aja. Darah tasna. Ampun metu lho. Iki tak buntuti kabeh bolongane. Tak leboni lilin. Ben mangkel aku. Ampun metu lho. Ora, ning medun, guys. Kayak dirampungi pakaryane. Ayo. Amo Suramarata Jamrata bagian padha-padha. Sendyaki. Kowe mau ngantel aku ya. Ini pembalasan Arya Kamandanu. Ini. Ngono? Glopa-glape. Gajahe kepengin menek. Eloke. Kowe iki omong apa? Aku malah nembang to iki. Ayo Sendyaki kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo? Kowe ngeyel karo Setyaki apa perlu tak jempalani meneh? Isih kurang nggonku ngajar karo kowe. Kurang. Ayo ketokno. Godhong wesi kuning. Keprun ndasku. Ning nganti aku cilik sambat gedhe nglekar, sambat loro meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Sendyaki, aku iki anak Semar. Semar iki dewa Ngejawantah. Aku nek wis diwenehi kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen aja kedep. Monggo ndak dikira aku gawe-gawe. Ya, jalan ya. 1 2 3 4 mengkari ndase tok. Ndase dindelepke sisan ora? Ndase dindelepke sisan ora? Dindelepke ora? Ayo kowe tak takoni, ndelepke ya? Lho, ala. Dedel meneh sirahe. Lho. Ndelepke ora? Ndelep. Terus langsung saka kene ding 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 ding. Aku mabur Sendyaki. Lok tenan. Bagong medeni iso ambles bumi iso mabur. Oh Prabu kula sumanggaken kula mboten saged mengsah Bagong gilani katidayan. Nun sewu nggih. Paman Garbaruji wonten menapa Bagong saged ambles bumi saged ngambantir Gandara kula sumanggaken nggih. Suramarata Jamrata imbangan padha-padha. Iki cah gleleng. Duk deng sama ladeng, duk bis sama kubis. Ayo, Sendyaki mundur. Sapa iki satriya nganggo rompi? Bar nyanyi dangdut ta. Parat. Weh, Gatot Kaca. Ora basa. Basa sampean mung arep belani Kresna ta? Tabasanono sampean belani Nata Ndarawati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbane aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Ayo ngejak apa? Ngendel kene iso mabur sawangan. Dan ra wedi. Medun kaya aku banter. Medun kok alon-alon. Welo ngece kowe. Padahal aku ora iso medun banter. Hah? Mabur wis tak duduke. Sekali iki kowe ora kaget
Pancen satya pompengan. Delon. Semira wedi. Jedul. Mabur, langsung ambles. Langsung jedul. Waduh, cilaka iki. Kok kita kaya ora grogi babar blas. Bagong, kowe gawe geger. Gawe geger negara Ngamarta. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Terus karemu piye? Ayo. Yen pancen wani karo bendaramu, neng ditentokke kowe apa aku sing tekaning pati. Oke, ngejak pirang dina, manut tau Gatotkaca. Wajit. Aduh. Mati aku aduh. Wes gara kaca iki. Apa ora? Aduh. Minta ampun gara kaca. Ora bakal tak wene macak. Tinimbangane kowe urip. Tinimbangane kowe bakal gawe geger negara Ngamarta, Bagong tak pancat pundakmu tak jebol sirahmu. Waduh piye iki? Kecekel endasku. Mati dening aku. Aduh. Kiai Semar. Paripaksa aku tumindak kaya ngene. Yen pancen Siwa Semar ngluputke Gatotkaca tak akoni. Aku kleru, ning anakmu ya kleru. Gawe untran-untran gawe geger ning negara Ngamarta. Mula kudu nampa paukuman ingkang sakmurwat. Bagong, aku njaluk ngapura. Paripaksa aku tegel karo kowe, Bagong. Asem yo akeh semute to kene iki. Ini merowo mati pindah we girap-girap. Nyatane dirubung semut tenane. Ketoke sandiwara kok mung cokoti semut geni aku ngrekoso. Saya. Pokoke nek ora tak gawe sungsang bawana balik mumpung Bagong lagi gleleng iki. Ayo sapa sing arep ngetok mung caku legane ngati. Iki. Iya dasar para nyata Bagong. Kan mbelani Kresna ya ana. Gatotkaca wedi karo aku. Gila karo aku sencaki mundur. Kok dadi kowe arep musuh Bagong iki tanggo menang apa? Bagong mentas meguru anyar. Sawangan dina iki Bagong iso ngambandir Gantara. Ora mandi ya. Endi mabur? Jarine iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur mung sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur. Mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi Sawangan ora. Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing belani babar blas iki. Lagi piye iki lagi Nantarja kok sik tak telitine. Apa ana kabel sing ucul utawa ana mesin sing rusak kok dadi aku ora iso mabur ora iso ambles bumi iki mesti ana sebabe. Wah. Sincan wis metu.
Sinsan biasmu. Ya salahe ra omong-omong. Mau ra ya omong-omong dadi kula niku ora patek kisinan ora. Piye iki? Minggir. Minggir ganti aku. Ampun gelut lho Kakang Adi. Wis ben. Nek kono wangi Siwa Ndrawati tak wanenane ku, tak jajali Kakang Antarja karo Antarsena menang sapa? Aku ora marahi lho iki kok dadi masalah meneh iki kok. Iku sing disalahke aku meneh iki kok Dan. Menengo. Ngopo Kang? Didhawuhi karo Siwa Ndrawati Bagong ora entuk bali. Oh sik, Bagong ora entuk bali iki Bagong arep bali nang sapa? Wong Bagong bali nang omahe dhewe kok ora entuk ki piye? Kuwi hake Bagong. Kuwi kamardikaning Bagong arep bali nang omahe. Perkara Bagong arep ngopo-ngopo ning omahe iki wis purba wasisaning Bagong. Tur karo meneh tak delok iki mau bapak paring pangandikan. Paring pangandikan piye Dimas? Yen to tumbak karo welang payung tunggul naga. Pustaka James Lima Sada uwal saka pagedhongan pusaka melu laku ning Bagong. Ateges sapa kang dadi sediyane Semar kuwi lahir batin ora ana niat liyane nggone bakal kepingin gawe tentrem negara Ngamarta. Apa ngono Dimas? Aku sing didhawuhi Bapak. Malah aku sing didhawuhi supaya ngayomi karo Bagong aja nganti dipulasara karo Kakang Antarsena, Kakang Garukaca lan Mak Jrik Setyaki. Ngono Dimas. Yen pancen ngono terus aku piye? Apike malah kowe karo aku saiki melu ning Karangkadempel. Mergo iki wong Ngamarta karo bapak ya isar budal ning Karangkadempel. Lah Siwa Ndrawati wis to, ora usah dadak melu Siwa Ndrawati. Mane kowe engko melu kewirangan, kowe melu wisin, kowe manut aku apa manut Siwa Ndrawati? Ya wis aku manut Dimas Antarsena. Lah ngono malah kepenak kok. Apik iki perdamaian iki jenenge. Ora ana permusuhan. Sampeyan ya ora duwe nganu rasa kali kula to? Ora Bagong. Syukur melu seneng kula melu bungakan tanpa upama. Iya. Wis nek ngono Kakang Manjinga jroning bumi sik mengko tak sasmitani nek aku arep makan ning Karangkadempel. Oh ya Dimas aku manut karo kowe Dimas. Heeh Kang. Kabeh wis katon padhang. Nggih. Wis kowe bali yo. Anu nek mulai senane bapak. Lho kok senane bapak mergane Kula ora nggawa pusaka 3. Tumbak karo welang payung tunggul naga, pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. aku ngerti niate kakekne Semar kuwi pancen suci lahir batin. Anu nggih. Mula kowe tak kandhani ya. Pusaka telu mau sejatine ora pusaka bain-bain, nanging pusaka mau kedadian saka Nalindra, Nalindra ingkang sekti Mahambara. Mula pusaka telu mau panggraitane tanpa beda kaya menungso. Nggih. Lah kuwi sawangen saiki. Pusaka telu kuwi seneng mburimu ngetuti laku jantramu Bagong. Masa tenan aku ora goro. Udus. Wedian. Niki napa mbiyen kedadian saka menungso? Iya. Menungso kabeh tur Nalindra kabeh. Wah, mula kok dong karo karepe Bagong. Niki napa tumbak Kurawelang. Sing niku payung tunggul naga. Kok kaya gada lagi mingkup. Kuwi nek digarke ya iso. Oh nggih. Sing kaya layang tanpa tulisan iki Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Ora saben wong iso nyekel kuwi ya. Nggih. Bejo kowe iso nyekel kuwi, aku wae ora wani nyekel pusaka telu. Ning jarine Punden Pandhawa nek arep nggawa pusaka telu kuwi disembah sik. Disembah. Menuju kuwalan. Oh nggih, siap. Keparang pusaka menika kula beto wonten Karangkadempel, Ndara. Iya, kono gawane ning Karangkadempel. Malah kondo bapakmu
iki nom-noman lancur-lancur pendawar tak irit ning Karang Kadempel bantu karo bapakmu Gong. Wah, siap matur sembah nuwun. Pun nek ngoten kula tak beto pusaka niki nyuwun pamit nggih Daratosena. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Gong. Nggih, matur sembah nuwun. Pangrasaning pun Kakang apa kang dadi niating Kakang Semar mau sayekti ora mau mligi kepengin ndandani negara Ngamarta. Ing ngatur Kyai Semar ngendikake yen ta ora suwe negara Ngamarta bakal ketepan pegebluk. Bisa birat saka pegebluk mau yen to Kyai Semar mboyong pustaka Jamus Lima Sada tumbak Kara Welang lan payung Tunggul Naga kasinggihan mekaten. Nanging saka pangiraku kok ana niat liyane dene Kakang Semar kok mboyong pusaka telu mau. Koko Prabu sampun ngantos nggadahi panyokara bawa ingkang boten kaliyan Kakang Nayantaka. Kula ngertos pambeganing Kakang Semar Badranaya. Arjuna kula wonten maring adhahu. Kowe tak kanthi nang kene iki ming bakal tak tanting kowe percaya aku apa percaya Kakang Semar? Wis para gage wangsulan. Inggih. Inggih piye? Inggih. Ora usah dadak kowe wedi. Kowe percaya Nata Ndarawati apa percaya Kakang Semar? Yen kowe percaya Kakang Semar gage, saiki kowe nyang Karang Kadempel. Nang yen mengkono niat liyane Kakang Semar nggone kedunungan pusaka mau, kowe aja nutuh pun Kakang lho. Ning yen kowe melu Nata Ndarawati, ayo ta bebarengan dina samengko jugarake niating Semar nggone bakal nampa pusaka telu. Sartane bakal dandan-dandan negara Ngamarta. Dicoba lahir batine apa pancen kepara nyata niate kuwi mligi. Niat bakal gawe tentrem ing Ngamarta apa pancen kesasapan niat liyane Janaka. Kresna Senayang manglung mintolaken Dewi Kramanira kanggo mitiraning astaneng asta. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Dene mekaten pangandika paduka Janaka kula wonten paring adhawu. Tunggunen ning kene. Aku tak golek Pintasraya supaya samengko nggone bakal njugarake karepaning Kyai Semar bakal saya kuat lan saya kukuh bakuh niating Nata Ndarawati. Kula sumanggaken aja lunga lho Janaka, mboten Koko Prabu kula tenggo wonten mriki. Mastu Nomo Sidam Skaring Bawana Langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra kencang warudayang pak pong bu bolong kali jedhe sawar sing gawe Prawidi mila kayiwangan kalos benter sumuk sundul ngawiyat mboten pangling menika titah pujangkara ingin suwan ngabiyantara ning ngarsa ulun Kakang. Adalah menika kadidene Kresna. Menapa ta sababipun dene Narayana suwan mongko tanpa tinimbalan tumunten katimbalana di wigatosipun menapa? Lah kok kadingaren Kresna suwan ngabiyantara Kresna Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kasinggihan Kakang Rada mugi kasekecak anggen jenengan ndika lenggah. Lha nggih sampun boten kirang prayogi. Kresna padha rejo sak prapta kita. Pulun. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala swanipun ingkang wayah pun Kresna. Kemareng kula ngaturaken sembah sumenging mabekti kula kunjuk. Iya. Kula tampa karya bombong tias ulun. Ora lihat pangestu lan menapa marang jeneng para kula Narayana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Ingkang sabanjure ana parigawe apa dene jeneng kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Mula diagi matur marang panjenengan ulun Kresna. Ingkang sepisan kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nyungkap angka kalih pulun. Kalih menapa estunipun kula namung badhe nanjihaken dhateng kamontranipun Kakang Semar. Ingkang sekawit utusan nglawan atmajanipun Bagong supados samboyong pusaka Ngamarta III. Inggih menika tumbak Kara Welang payung Tunggul Naga tuwin pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada. Wonten aturipun Bagong sampun terwaca bilih Kyai Semar nampi sasmita bilih negari Ngamarta badhe ketaman pegebluk satemah kathah korban. Ingkang mapan montor negari Ngamarta tumunten Kakang Semar nedyan birat pegebluk menika kala wau sarana nyuwun ngampil pustaka utawi pusaka ketiga negari Ngamarta.
Nadyan para Pandhawa lahir batos maringaken pusaka menika kala wau nanging nuwun sewu radi gotang petanganipun ingkang wayah pun Kresna krana ngemuti Semar menika mapanipun wonten ing jagat tegesipun tasih kasalira wadak jernaminipun titah ingkang tasih kasalira wadak menika kedunungan ina lali salah apes kelawan mati mila kuwatir raos sing manahipun ingkang wayah pun Kresna mbok menawi wonten niat sanesipun kejawi badhe ngremaken pagebluk kula kuwatos menawi wonten niat sanesipun Kyai Semar anggenipun badhe kedunungan derajat pangkat sarana mukup pusaka Ngamarta III menika kala wau pukulun sesembahan kula kagiat risang kapirang urin angkul kirempit kampit dosang reknaning bawana Mastuna sidam sekaring bawana langgeng Kakang Ismaya ora pisan ora pindho mesti gawe dredah ana ing Madyapada niate Kakang Ismaya ing mengkono mau sayekti uga bakal nuwuhake rasa kuwatir penggali kulun Kresna yen to nganti Kakang Ismaya kedunungan pusaka katelune sayekti bakal wuwuh kekuwataning Kakang Semar nggone urip ana ing alam padhang mula lamun sak trepe jeneng kita kudu bisa njugarake niating Kakang Semar nggone ngukup pusaka tetelu Ngamarta tumbak karo welang payung tunggul naga sartaning pustaka jamus miyang jimat lima sada mekaten pukulun iya malah niat lan gegayuhan kita nggon kita bakal njugarake Kakang Semar mau sayekti ulun ideni sarta ulun kanteni Betari Durga supaya bebantu marang apa kang dadi ancas gegayuhan kita Narayana. Waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ingkang mekaten paringana kula nyuwun pamit menawi sampun pikantuk palelas saking Paduka Hyang Adi Pukulun. Kepareng kula badhe miwiti anggiri godha dhateng Kyai Semar. Supados sakmangke sampun kelampahan ngukup pusaka ketiga menika Pukulun. Iya iya, suruh titing ati-ati duga-duga digawa. Durga, kula mangandika ngadhawuh Pukulun. Nderek Kresna wayah ulun. Bebantu marang Botripoting Nata Ndrawati kula rak ngestaken dawuh kula nyuwun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kekarune Kresna apa dene kita Durga ingkang boten leres wajib kula leresaken menapa ing dados pamothaipun Kresna menika sayektosipun menawi kula tonton mawi netra batin Kresna menika namung meri lan ajrih menawi kaungkulan dening Kakang Semar. Mila lajeng damel-damel perkawis Kakang Mlodo kula sampun mangertos namung semanten kula boten badhe andhuwa keparengipun Kresna. Mingah niatipun Narayana sabab menawi mekaten kula damel gelanipun anak kula piyambak jeneng Kresna menika titising Wisnu. Mila samangke dipun tonton kemawon. Sinten ingkang leres ugi badhe dipun leresaken, sinten ing lepat tertentu badhe ngundhuh poing pakarti. Alah talah, alah iki. Kula kok mboten ndungkap dhateng kepareng Paduka. Monggo sinambi nganglang jagat dipun titip priksa kawontenapun lampan wonten karang kadempel. Oh iki monggo di kula dherekaken. Monggo Kakang Naroda sarengan Kanjeng Rayi. Iki monggo. Kresna kuwi ora iso dipisahake. Loro-loro ning atunggal. Kaya godhong suruh lumah kelawan krupian dineluse jerupane grigit tunggal rasane. Mula apa kang dadi karsaning pun Kakang Siadi kudu ngrajongi. Lajeng kepareng Paduka. Wis to. Pun Kakang niat ora wujud Nata Ndrawati mengko Siadi ya ora wujud satriya Madukara. Kanthi cara mangkono gampang bakal ngiri godha katetremaning Semar Badra ning karang kadempel. Oh inggih, kula kantun nderek kemawon Koko Prabu.
Dadine si Adi kuwi pancen lahir batin karo pun Kakang. Inggih. Koko Prabu kula namung nderek kersa Watuka. Ayo nganggo jeneng sapa wae sakarepmu. Dicaketi Karangga Dempel. Aja nganti Semar kelakon ngukup pusaka teliyan perlu digiri kuda piye carane ya. Ayo Kakang tak derekake. Ayo Yayi. Aku kabeh berkasaan jim setan priprayangan. Lho panas mating kleng-kleng balung tanda. Kabeh ora tak wiji mbaka siji pengarepamu ya kuwi Jaramaya. Wonten dawuh. Entuk palilang wang jagat kiri pratingkah. Nalika semana Tandrawati sowan kepengin nggiri godha marang ancas gayuhaning Semar. Mula wektu dina iki pasang yugya katujuh ing ngenu. Dene aku entuk palilah melu nggiri godha marang uripe Semar lan sakabeh para padukuhan Karangga Dempel. Nggih. Kabeh budal menyang Karangga Dempel. Susupana jiwaning kawula sak Karangga Dempel supaya mangro panembahe. Mangro tingale aja nganti tumindak ing becik nanging gawe tumindak ing ngala. Oh inggih ngestakaken dawuh. Lajeng pangkatipun para wadyabala minjang menapa kang sing mobol trolitan tumila mangkat dina iki ya Jaramaya kantinan wadyabala sakake-akeh. Lho nggih. Nyuwun pamit matal pasiran. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya maling raga maling sukma. Kula Den. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara. Kula ngaturaken bekti nggih Ndara. Iya Kakang Semar ndak tumpuk. Ora liwat pangestu tampanana. Nggih, kula pundhingga jimat. Semar ndak tumpuk. Tiba padha-padha dipol. Nggih, Den. Enten apa kok sami rawuh enten Karangga Dempel? Njumbuhake kelawan utusanmu. Ya kuwi Bagong ing nalika semana nyuwun ngampil pusaka katelune negara Ngamarta. Tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga lan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Apa wis sira tampa Kyai Semar? Sampun. Sampun kula tampi, Ndara. Malah sak mangke sampun semare wonten ing Karangga Dempel pancen niat kula nyuwun ngampil pusaka katiganipun menika supados sak mangke sageta kinarya srana anggen kula hambirat Sukerta ingkang badhe tumantu wonten Praja Ngamarta. Mengkono Kyai Semar nggih. Lan boten wonten cecek niat sanesipun anggen kula mboyong pusaka telu menika nggadahi gegayuhan sanesipun menika boten lahir batos. Ndara kula kinten sampun ngertos dhateng Jawi lan lebeting Semar. Iya Kyai Semar. Yen to pancen kaya mengkono Puntadewa kelawan kadangku Dimas Werkudara mung jumurung kersaning Kyai Nayantaka mangsa borong bab padhang lelakon ing Praja Ngamarta Kyai Semar. Nggih, Ndara ngestakaken dawuh. Lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iya kaya aku sing prapta ning papan kene. Wilujeng Den, ya slamet. Wilujeng Ndara, ya Reng slamet. Garing slamet. Lolo garing aku ya slamet. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja wilujeng, ya truk aku slamet. Ya Petruk aku slamet. Ya Petruk aku tansah pinanganing kawidadan. Gong ora ngabekti Ndara-ndara. Dendam aku isi. Dendam ngopo? Kae Gatotkaca kae mau nugel ndasku lho, Tru. Apa iya? Untung wae ndasku lentur. Ditugel ora apa-apa. Ming-minger. Diapure ora. Wis saiki wis di ngapura,
Wis wawuh. Wis wawuh. Wis damai. Ha iya. Bagong aku njaluk ngapura Bagong. Wis ngopo ngapura apa? Kok tegel karo aku kok. Ora, aku ora tegel karo kowe. Nyatane nek aku ora diangslup Indra Antasena, mati aku wis antruk. Ya wis sesuk meneh ora Bagong. Anggere sesuk wani karo aku titine nono kowe. Apa, Gong? Titine titinono. Titenono kok titinono. Nana wis ora pandang bulu aku. Pokoknya ada bulunya enggak pandang. Ora pandang bulu kok ada bulunya dipandang. Asli. Sami enten apa, Ndara? Kakene Semar jumbuh karo nalika semono aku ketemu karo Bagong jare Negara Ngamarta bakal ke Taman Sukerta. Ning merga kakene Semar gone bakal mbirat sarana pusaka 3. Mula aku karo Kakang karo kanca Kakang Antarja niat mbelani sarta njurung marang lekasing kakene Semar. Syukur. Ora pancen ngoten. Malah kepasang yuk katuji nginu merga tumrap kula gegayuhan kula niku bakal kasembadan. Kelakon gegayuhan kula ning pacobane mesti uga enggal nekani. Ngono ya kek nggih. Mula niki mboten dangu melih pacoban niku mesti bakal teko. Mula kula pasrahke sampeyan sing prayitna ngati-ati lho Ndara. Kula tak ketemu karo bapak sampeyan. Mareka den prayitna semuriris. Boyong aku diseseke sik terus. Kale nyuwun tong-tong enceng tung cek tok. Ayo men. Arang ya ora usah dadak sesek-sesek to reng penabuh iki ya nganggo tenaga ora nganggo mesin. Kesel kok kepel. Kesel. Wah ya jagongan ndara-ndara iki ya. Iya. Ndara Garut Kaca kuwi jebuna paling dhuwur dhewe ya reng. 173 kok. Nggih ta, Den? Iya. Merantasina ki 128. Merantarja ki 181 nggih. 181 sing ndeclek cengelmu iso. Wong 181 tenan cendhek banget. Tenan meng padha prasti kuwi. Ha iya. Ning yo sing praitno ngati-ati reng. Ngendikane bapakmu mau tak pikir-pikir bener. Wong ki nek gegayuhane wis kelakon, pacobane bakal cepak. Mula kowe karo aku wajib surtiti ngati-ati, aja ming paningal lahir tok ning paningal batin diwengake. Lho, Tru, paningal batin diwengake. Lho, Gong, paningal batin dingake. Wis tangake ket mau. Ana sing mlebu-mlebu ae. Paningalku batin ayo wis kerjule ngengake ngantian. Ha iya. Mula kudu ngati-ati reng nek ana apa-apa kok ndak kowe karo aku dukane karo bapakmu. Oh nggih, mangga mawon pokoke kudu sing prayitna ngati-ati, Ndara. Gunjang ganjing langit kelap-kelap waton. Terkincang ing risang mawe gandrung. Ucap kadit nalika semanten. Ngramyang balaning Betari Durga. Nalika semono prapteng karang kadempel. Sigra sumusup anggane ngrisang Antarja. Malik tinggal Sang Antarja nyandhak ing rai Raden Garukata linarak kaget Sang Antasena wau.
Lah tenan kok, Reng. Malah iki luwih mbebayani. Sajae mungsuhe iki mungsuh sing ora ketok. Kakang Antarja kok ngerti-ngerti ngelarak Kakang Garukaca. Walah dalah kene ora tak singkirke mesti gawe maksiat ning Karang Kadempel. Hati-hati, Tro. Ora ngalamun. Petro. Ngopo to, Rek? Ora ngalamun, aku ki mak ler kok ngalamun. Ora ngalamun lho, Tro, yaene iki kok demet tenan iki. Monggo mawawan rampung-rampungan jadilan to, Tro. Ngati-ati nek nganti kowe ngalamun ngrekoso uripmu tenan. Kanggonan demet. Wah, wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kowe nek ngalamun ngene. Ngopo iki, Gong? Keselak apa piye, Gong? Kok kaya ora, Gong? Lho kok matane malih Gong? Gong, kowe sadar ora, Le? Wah, tenang kae bocah kowe. Ayo ora bakal gawe nglawat aku nyilih ragane kakangmu supaya aja ngawistara yen kowe ingkang mateni aku. Eling, Kang. Di masaku ki ngono apa, Yayi? Kakang dinggone wong sing kurang tanggung jawab. Bangsaning jim berkasaan ngenggo raganing Kakang Mulasara Kakang Garukaca. Aduh. Adhiku Garukaca piye? Ora apa-apa, Kang. Ana semingkir. Iki dudu gaweanmu ning gaweanku, aja melu-melu, Kang. Kowe iki ngapa, Le? Kowe iki ngapa kowe kasupan to, Mas? Gong kowe kurang ngawur. Gong. Culke. Gong culke. Waduh. Idoni barang e. Setan, Mak. Culke ora kowe. Culke ora. Culke ora. Culke. Kecantol. Aduh, iki kecantol rada angel. Culke ora, culke. Dileboni jenggot irunge ya iso akhir. Ayo, culke ora. Culke ora. Ora culke. Ora culke. Culke ora. Kapokmu kapan? Ayo, sambat to. Culke ora. Culke ora. Dia nambune, Tru. Lados pirang dina ya? Kok le meko. Muka apa ora kowe? Wah, bakok ngawur.
njaluk japa mantra bapak ora manut Gong manut piye maksude manut arep njaluk apa ora aku manut karo kowe Barantasena tumandang karya kono nek adirange wangi ndak aku dikira awake dhewe ora lahir batin ning wangi Barantasena yo Dewangi yo Gunjanggan sing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung anane aku ora gelem males mergo jane aku ngerti Lek aja kebangetan kaya ngono to Lek mbok sampean ki mikir sampean ki menggali sampean metung kakekne Semar ki labuhane tumrap sampean wis akeh apa sampean percaya karo ngendikaning Wa Prabu Ndarawati ngeboti Wa Prabu Ndarawati ngiwake karo kakekne Semar apa yen ngono Pak Lekku Madukara kuwi ora duwe penggalih wis nampa pirang-pirang lelabuhaning Kyai Semar Badraraya kok dadi tekan semono penggalihmu Lek Antasena malah wis nang kene sing nang kene ora mung aku karo anak-anak Pandhawa ning Siwa Darmakusuma Bapak Kyai Jodipati ya wis lenggah nang kene nek sampean ngamuk kaya ngene ku tak andhake karo bapakku malah salin perkara aduh aja nggir Koko Prabu Kakang Mas kula manunggal wonten ing Karang Kadempel Larto saking Gudha Sang Kuru kula yen amutusa Sang Sri Latala bujleng-bujleng iblis lanat padha cek-cekan wadiku malah sajake pasrah bongkokan karo wong-wong Karang Kadempel ya ndi Semar yen pancen ora duwe niat sak liyane bakal gawe tentrem negara Ngamarta mesti wae kowe iso ngasorake marang Jajal Wreka Petro apa? Ndarantasena ketemu macane Badar Ndara Janaka. Iya, terus ana buta gedhe banget, Pak. Buta gedhe. Sumbar. Yo, nek pancen Semar ora duwe niat liyane mbangun Ngamarta, mesti wae iso ngalahke Jajal Wreka, jenenge Jajal Wreka. Bapak wis tau jajal urung? Jajal sapa? Jajal Wreka ki mau? Kowe jeneng kok jajal ora. Kowe lungguh nang mburiku kene. Kaya ngapa wujude buta Jajal Wreka? Tak sawange Panakawan ngatos-atos lho, Pak. Iya.
Raden Prayitna semuriris eko balik titiyoni ladal Semar. Durung tau tepung lah kok wis tepung karo aku. Apa ora jeneng wong kondang apa ora jeneng wong kaluka. Ngatasi aku ming derajate ngaceplik kok sampean Ratu Buta iso ngerti karo aku. Ya pancen aku wis ngerti karo kowe. Terus wigatine niat mung bakal kepengin njaluk bali pusaka telu. Tumbak kala welang payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat kelima sada. Kok sik kowe iki sapa? Lah kok njaluk pusaka telu? Kowe dudu wong Amarta, kowe dudu wong Pandhawa. Lah kok dadi kowe njaluk pusakaning para Pandhawa? Monggo Pandhawa wis padha ikhlas maringake pusaka, saiki wis padha lenggah ana ing Karang Kadempel. Lah kok dadi wong kowe liyan kebrayan kok njaluk pusaka telu? Aku sing tunggu pagedhongan pusaka negara Ngamarta. Semar sapa Ngamarta wiwit negara rung dadi tekan saiki aku sapa Ngamarta. Sapa wae sing tunggu negara Ngamarta ki aku weruh, aku ngerti marga kuwi bangsaning jin. Andaning Prabu Yudhistira duk nalika semana padha dadi pengayoman tumraping para Pandhawa melu njejaga negara Ngamarta. Ning aku ora tau tepung kowe kuwi sapa? Kowe iki jim ya udu, kowe iki buta ya udu. Lairmu buta, ning jane batinmu dudu. Ha iya apa ora? Sapa Pak? Strewet menengo kowe. Menengo kowe ora isruh. Ora kok laire buta kok batine udu ki sapa? Mengko kowe ngerti dhewe. Aja ngapusi aku. Kowe aja ngapusi Semar. Ya ta? Lairmu buta ning batinmu dudu, mbok ora usah dadak sok sulapan kaya ngono kuwi. Nek sing sok tok doli sulapan ki Petruk Gareng Bagong kowe kena, nek Semar aja. Mergo Semar ki ngerti trik-trik sulap. Aku mbiyen tukang sulapan. Lah kok dadi kowe malah pamer karo aku? Lho, apa kowe ngerti karo aku? Ora ngerti sebab apa? Yen pancen awas-awas kita ngerti karo aku sapa? Sinuwun Ndarawati to sampean. Wah. Aku percaya marang kelantipan panggraitamu Semar. Angin nuwun sewu Kakang Semar. Wektu dina iki tetep Nata Ndarawati ora percaya lamun Kyai Semar ora duwe niat liya kejaba mung gawe tentrem negara Ngamarta. Buktine ngatasi mung bakal mberat pegebluk wae kok dadak nganggo sangu pusaka telu. Iki rasa kuwatir penggalih Nata Ndarawati gandeng Semar kuwi urip ning alam padang jejering menungsa. Saapik-apike menungsa mesti tau tate tumindak ala, sak ala-ala ning menungsa mesti kesasapan watak becik. Kuwi wis dadi kodrating Hyang Mahanasa. Mula ora usah dadak walang ati kowe jujur karo aku, niatmu apa Semar? Wani napa mawon kula ora niat sing ala. Niat kula setunggal mung kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Gandeng kula menika dadi pengayomaning wong Ngamarta. Kula niku wong sing saguh momong. Nek enten napa-napa kalian sing kula omong sing dicucuh Semar. Gandeng Pandhawa niku sing kula omong, mongko Pandhawa bakal nampa pacoban. Nggih menika wujudipun pegebluk. Mula sadurunge niku teka kula mbudidaya supaya mbirat pacoban niku kala wau. Kaya dene kula weruh Ngamarta menika ketekan mendung supaya aja nganti banjir lan udan. Mendung niku kula singkirke. Niku gaweane pamomong. Lah kok malah niat kula sing kaya ngeten? Manganggep kula niku duwe niat sing ala. Sinuwun, ampun kaya ngoten. Sampeyan duwe panyakra bawa sing elek kali kula. Monggo niat kula mboten ajeng tumindak elek. Saniki mang presani.
Mang Prisani. Nata Ndarawati kalih senjata cakra niku mboten isa dipisahake. Kekarone manunggal tetunggalan nyawiji. Ngoten. Mang titeni nek niat kula elek senjata cakra mboten ajeng wal saking kancing gelung sampeyan. Ning nek niat kula apik mboten katabetan rasa ala. Senjata cakra manunggal kalih pusaka 3. Mang titeni, Ndara. Waduh, Kakang Semar, aku ngaku luput Kakang Semar. Nggih. Mboten perkara kula kulina sulapan lho niki. Ning pancen bener, senjata cakra niku panggraitane ya ora beda kaya menungso. Iya, Kyai Semar. Yen ngono aku ngakoni yen to niate Kyai Semar kuwi becik. Lan aku manunggal kan para Pandhawa, mengke kala mangsa senjata kula kondurke, Ndara. Iya, Kakang Semar. Kami ditambahi senjata cakra iki ya, Pak. Sing penting rada beda. Aku nek nganggo Teguh Yuwana slamet-slamet sungsaring Gusti. Aku damen diarani tekan ora padha wae. Cukup dienehi senjata cakra niki rasane wis rada beda. Wah iya. Bapake pancen pinter adasmu. Iki mentekne wong bingung. Kudu kepiye meneh Bedari Durga singkire tak singkirke kaya ngapa. Patopat Kyai Semar nggih. Ya, heeh. Bareng apa kowe nggo wadyabala ning Karang Kadempel? Mboten menapa-menapa, nek ora apa-apa bali. Aja gawe kisruh. Kancamu sing uta dituntun, sing lempoh digendong, sing budheg dijawil. Berkasaan ganggu gawe dulurku warak kene mungsuhe Semar. Ayo mulih kabeh. Inggih ngetokaken dawuh. Arsa madangi jagat tumungup-ungup paneng sapucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mekolan gunung paripurna Ndara mesake le nuthuk gamelan nganti mendelik-mendelik. Ya purnaning gati mugi-mugi sedaya manggiha raharja niring sambikala ayom tentrem kebaing karukunan lan tansah nampi barokah ing Wang Mahanasa. Ya Semar nek wonten lepat kula sakanca nyuwun pangapunten mugi-mugi sempulur anggenipun mangun pasderekan Sura Sudirajane ingkang rat suwah berasut tapi kula Darmastuti rahayu sami makarya rahayu samya pinanggih. Kula nyuwun pamit menawi wonten lepat sepisan malih nyuwun pangapunten Ndara.